Assalamualaikum dulur kelanti kabeh arek, muga-muga sehat kabeh yo. Balik maneh ning channel Sun ya dilaros. Iki Sun gawe Kentucky Mini dulur, ayam Kentucky Mini kayak. Klendi cara gawene bahan-bahane kayak delengen videone sampai marai Sun nganggo ayam iki jane campur belungan tapi engko dipilih yo. Terus nganggo terigu seperapat, ambil roiko rong bungkus. Ayame iku diirisi cilik-cilik kayak gitu mene-mene iki kayak kadung reko kepen karo tok gedhik maning ya hing paran-paran iku ya. Terserah reko we kadung didol maning ya di kira-kira biar ditau sing gitu ya ro. Terus dindoni banyu rada akeh ing pan-paren terus dindoni roiko sak bungkus. Ya roikone sak saset kok. Wes bumbune iku to ing katek bumbu liyane weh iku wis enak weh. Mari ketiku diulet-ulet sampai rata, diulet-ulet ya. Mari ketiku terigu seperapat iku lebokno ning wadah kang rada gedhi wadah dulur engko mene enak carane gawike. Terus ndonono soda kue iku setengah sendok teh ya, sak pucuk sendok iku. Terus diulet. Terus bumbu tepunge iku nganggo roiko sak bungkus, ambi ladaku sidik biain aja akeh-akeh. Terus udek-udekan mene rata dhewe ya. Wes ketik wae bumbune ing pati ruwet-ruwetan. Ki simpel dulur. Terus panasno minyak lengok kang rada akeh. Nah, terus carane iku dulur, iki ayam iku didelen ning tepung terigune sithik terus dindoni banyune mau. Wes ketik tok weh carane kau delengen ta. Terus disunduk nganggo garpu. Terus diulet-uletaken ning terigune. Wes dikuwe rada dipetek-petek ketiku kau dipetek-petek terus dicampur ning terigu kang garinge terus ketiku dipetek-petek ngau dadine wis ngruwel iki engko keriting iki we terus dilebokakan iki gue carane wes terus gawenan ketiku terus dulur kau dipenek-penek dipencet-pencet terus diulet terus didelen ning tepung garinge. Wis ketiku tok wae carane kok dadine kriwul. Yes, terus digoreng, aja pati diwalak-walik wae, diwalak-walik sedilut tok. Enggak, ketika tok wes, go sekirane wes golden brown wes diangkat. Ya wis ketika tok dulur wis cobanan weh kau delengen ta asile kriuk iki weh rasane. Cobanan aja lali subscribe suwun wis nonton video iki. Wassalamualaikum.